Gendirane iki di dimbrukne sik ra kenek iki. Nek iso mbrukno sik, Bos. Nah, mesakne ibu-ibu cewek-cewek barang yo gak iso roh Gus Asmi no. Lah. Nek roh aku wis bendino paling waleh punan kian. Lah kae yo. Sing gambar apa iki gendirane dukne wi. Nah, dukne sik engko umbulno neh ra apa-apa. Ah, gendirane dumburne didukne sik. Wah, wong iso kaya ngene ya. Ya, wis, tak lekasane ya. Kurang semangat, sing wedok ya belas ora semangat. Kula dongakne sing jawabe salam semangat. Sing jomblo-jomblo entuk jodoh sing ganteng. Ahli solawat kados Gus Asmi. Nek oleh Gus Asmi kaboten, kaya ae ya ta. Lan sing lanang-lanang sing jawab salam semangat kula dongakne entuk bojo sing sholihah. Ahlil ilmi wa ahlil khair. Wabil khusus panjenenganipun Bapak pejabat pemerintah ingkang hadir dalu punika, Bapak Camat Ponggok, lan ingkang tansah kula hormati lan kula tresnani, sing uwong gantenge ngungkuli kula, Akhinal Karim, Ibnil Karim, panjenenganipun Gus Asmi Iskandar. Ndi iki sing idola Gus Asmi? Alah iki nyapoi garangan iki. Aku iki mang arep mangkat ing gregesi kerokan sik. Cethuk Gus Asmi sehat dadak. Wis alhamdulillah. Mulane nek golek bojo sing ganteng awakmu. Nek kowe golek bojo elek ngono beh. Gering ngono iso tambah stroke kowe. Lah aku cenuk Gus Asmi waras iki mang lho rambutmu anyar Dol. Aduh, sakit kula niku Gus, rada ora penak, meriang, merindukan kasih sayang. Cethuk cah-cah niki wajah-wajah bermasalah kabeh. Tapi alhamdulillah niki wau jenengan rawuh wis tambah semangat. Mugi-mugi Gus Asmi niki senantiasa pinaringan kesehatan dhahiran wa batinan, sehingga saged ngajak kita sedaya terus sholawatan datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iki muga-muga sing meteng-meteng iki ndang dilus-lus wetenge, muga-muga karo nyang Gus Asmi ngono karo sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad insyaallah brojol nggih anteng. Ya ta. Sing rong meteng ndang meteng. Lan ingkang tansah kula hormati Bapak Kapolsek Ponggok yang senantiasa selalu hadir wonten acara kula, Pak Soni, matur suwun rawuhipun. Lan ingkang tansah kula hormati Bapak Kepala Desa ngendi? Desa Ringin Anyar. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya mawon panitia. Lan ingkang tansah kula hormati hadirin hadirat ingkang dipun mulyakaken Allah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Lan boten kesupen ingkang tansah kula hormati sedaya sahabat ST Nyel ya toh. Heeh. ST Nyel liyane majelis-majelis liyane ngono community nek ora ngono apa ngono nek iki ST niki ST Nyel niki. Heeh. Heeh. Lan ingkang tansah kula hormati son horeknya Blitar. Niki biasane ning dhuwure son brewok iki enek DJ ngoten lho Gus. Dalu niki DJ-ne awake dhewe, nggih to. Nggih, la Allah, brewok audio. Bah, aku mang teko ngarepe ngono tenan kok. Munek-munek kok. Ning dodo jan jejeg ning glunekek janan. Luar biasa brewok. Iki sapa? Operatornya sapa? Mas Memet. Mas Heri. Memet pundi Memet?
ning kono. Pong-pong met. Wis aja aku iki ning TikTok diviralne jarene Gus Ikdam yo dijenan barang gek kapan aku dijenan. Yo nek wayah ngene iki lah dadi dijine brewok aku beh. Ai nyawang sone ngono wis mau umetke di kok ngene wis engko ndang selawatan tok engko ora usah patek ngaji. Yo to lha wis kerep aku ngaji yo to. Mah mau umet engko. Alhamdulillah wa syukrulillah. Dalu punika kula kalian panjenengan sedaya saged hadir, saged kempal teng menika majelis minangkani meringati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi keadaan sehat wal afiyah. Biqaulina alhamdulillah bi agung nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang kula kalian panjenengan sedaya ajeng-ajeng syafaatipun benjang wonten ing dinten kiamat. Mugi-mugi kula kalian panjenengan sedaya dipun takdir kalian Allah pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dados kula yakin baik sing nyengkuyung acara dalu punika ataupun ingkang hadir wonten acara punika insya Allah dipun takdir kalian Allah pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keranten punapa sejalan kalian dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Sejalan kalian dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngapunten. Karo dok meriang niki. Sejalan kalian dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man addoma maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal kiamah. Sapa wonge sing gelem ngegungne dina kelahiranku mongko bakale besok entuk syafaatku ning dina kiamat. Syafaat niku penting banget keranten. Besok niku nek sing didu amale awake dhewe niki wis ora jelas ora mumpuni. Krana saiki hitung-hitungan dhewe. Dalam satu hari antarane amal karo dosa awake dhewe niku wis akeh dosane, nggih to? Buka HP dulu, delok IG fotone mbak-mbak. Buka HP dulu, buka aplikasi micet. Buka HP dulu wis pokoke wis maksiat ae. Mari jamaah ya ora gelem wiritan langsung alih. Turune ora ning masjid, turune ning warung kopi, golek gratisan wifi. Ora duwe dhuwit titik ngeslot. Wis cara ngomongne amal blas ora kenek diduake dhewe. Lah mila gen awake besok niku slamet donya akhirat nggih nderek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane kaya niki jan tepak niki. Dadi meringati Maulid Nabi nggih ngrawuhne Gus Azmi. Gantengnya apa mang jarene Pak MC mang? Ganteng Nusantara. Mari ku ya son hereknya Jawa Timur. Pancen khusus dingge meringati Maulid Nabi niki jan top. Kula ndelok acara dalu punika sing meriah kaya ngeten, sone ya kondang. Sing solawatan ya top. Gus Azmi gantengnya Nusantara, viralnya Nusantara, apa neh? Sing pinter MC ini ngene iki. Aku ora patek iso, Wah, hadroe ya pusat petit. Hadroe pusat Sabilu Tobah Estenyel. Apa? Alah wong kontrol barang kok nyebut nih mumet tau nuruti kowe. Awak kudu ngleyang kaya ngene. Kula kok keselen Gus. Ya Allah. 3 dinten iki masalahe kelon los. Mboten. Engko dikira tenanan. Wis ngeten ngaji niku wis ora usah digawe tegang-tegang gitu, wong penting kumpul-kumpul ngetenipun apik wong-wong niki. Dados kula ro acara dalu punika langsung kelingan. Kelingan kula niki nate maos wonten kitab I'anatul Thalibin juz 3 insyaallah. Dadi enek crita ngene cah. Ana uwong niku terkenal ning desane eleke nemen. Wis cara bahasane cah saiki apa ya? Ora nyeni, cah nyenukan lah. Bocah eleke nemen. Wis polane ra karu-karuan wis nemen pokoke elek.
Ning bocah iki mang ning kitab Anak iki mang diterangne. Bocah iki mang saben wulan Maulid, wulan Mulut niki wau. Bocah niki mang istiqomah. Dadi kok mlebu wulan Mulut ngoten wis macak resik, nggih wangi-wanginan. Mantun niku ya nggih klambi sing apik. Mantun niku demen ngenekne acara Maulid Nabi. Ngenekne tasakuran sing isine tasakuran ki mang ya maca Quran, ya maca solawatan, ya maca tiba, ya maca berjanjen, ya maca simtuduror. Pokoke maca solawat. Tapi bocah iki mang sak desa wis ngecap wong elek. Dan bahkan ketika wulan Maulid niki wau wis entek, bocah niki wau balik nakal maneh. Nyun sewu kan bocah nakal niki nyun sewu nakal niku nek penyakit to Bu nggih to. Dadi ora iso langsung mari. Langsung mari ora iso. Nyapa iki moro-moro suaraku ilang. Nyono Margono. Wah tegane teko. Alhamdulillah tegan colongan teko. Mboten ya tegan tenanan. Nih liwat bingking mriki Gus Azmi. Wah iki nggih gojekan tutupe. Alhamdulillah. Pun mriki mawon kula mriki mawon. Kula niku wayahe ora usah dewi-dewi join kalih Gus Azmi doyan kok kene. Masalahe bagus nek join karo Margono ya rada piye ora ngono Margono setian. Wah barokah wis. Iya tak terusne ya. Dadi ning kitab Anak iki mang luar biasa. Bocah niki jan nakale kliwat, nakal petitit. Wis polane ra karo-karuan sak desa niki terkenal. Wah kok anggere nek cah iki mesti iki cah ruwet. Ning bocah niki wau istiqomah. Saben wulan Maulid niki wau mesti ngurmati dina kelahirane Kanjeng Nabi, macak resik, macak wangi, ya semangat. Terus dhuwit celengane iki mang ya dibuka dingge meringati Maulidur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah akhirnya mari wulan Maulid iki mang entek, bocah iki rada balik neh. Cara biasane rada mendem maneh. Cara biasane rada ngutilan maneh. Ning tapi bocah kuwi mang nek wulan Maulid semangate kliwat. Akhirnya singkat cerita, suatu ketika tiba ajalnya. Bocah niku mau ditimbali Gusti Allah. Akhirnya mati. Barang mati krana bocah niki wau sak desa viral. Wah, iki bocah elek iki, bocah nowemen. Bocah wis ngrepoti tok kaken masalah bocah iki. Akhirnya wayah bocah kuwi mati sak desa ora enek sing gelem ngurusi. Dadi ngedusi ora gelem apa neh moreni. Ngenggeni wirpak putih lho, ora enek sing gelem. Wis akhirnya mayit dijarne. Lah suatu ketika wonten kitab niku wau diterangaken ana hatifan, mari wong-wong ora enek sing gelem ngopeni mara-mara enek hatifan, swara tanpa rupa. Swara tanpa rupa niku wau sanjang. Sanjange ngeten. Ning desa iki enek waline Gusti Allah. Enek kekasih Gusti Allah sing sedo. Mari kuwi wong sak desa iki langsung gupuh. Lho. Enek waline Gusti Allah. Krana wali kuwi kekasih Gusti Allah wis kabeh bodho pengin rayaan, pengin ngopeni jenazahe, pengin ngurusi jenazahe. Akhire bingung, sapa kira-kira waline Gusti Allah sing ninggal iki sapa? Digoleki sak desa ora enek wong mati kejaba bocah iki mang, cah bethik iki mang. Terus akhirnya digoleki neh sampai pelosok-pelosok pamonge goleki kabeh wong goleki. Barang digoleki ya pancen sak desa pas kuwi mang sing mati ya mek wong kuwi mang tok. Mantun niku barang digoleki sak desa eneke sing mati mung kuwi tok wis. Akhirnya langsung wong-wong bodho rembukan ketoke pancen kuwi sing dianggep waline Gusti Allah.
Barang niku ya wis, tapi mosok wong iki penggayane nakal mbedhik kaya ngono. Wis ora apa-apa. Mang suwarane mang omong jarene waline Gusti Allah mati ning desa kene. Berarti sing mati iki ya iki tok. Akhire diopeni. Mari kuwi diopeni dikubur wis kabeh bodho rayaan sak desa iki mang bodho rayaan takziah, bodho rayaan ngubur niku mang. Singkat cerita akhirnya wong sing ngurusi mayite iki mang ngurusi jenazah iki mang Masya Allah kabeh niki wau bodho kesel bengi turu barang bengi turu ngimpi niki wau ya Allah bocah sing jerene waline Gusti Allah tapi mbiyen masa lalune tau nakal niki wau tiba nopo nggih jubah wangi nggih anteng nggih perhiasan kabeh sing ngurusi niku diimpeni bahwasanya wong kuwi mangpoh ketok mencorong diangkat dadi waline Gusti Allah. Niki lho berkah maulid niku kados ngeten niki lho. Dadi wong sing elek, wong sing rung tepak, contone kok cacah sing ning sorwet pelemi lho. Lah iki kok gelem semangat teko meringati dina kelahirane Kanjeng Nabi, semangat teko maca selawat karo Gus Azmi. Niki insya Allah bakale panjenengan niku ora trimakno slamet saka siksa kubur ning nek iki sampai kok niati lillahi taala insya Allah jenengan iso-iso diangkat dadi waline Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Mulakno nek mulutan ngeten niki aja kok barno eman-eman beh gremis titik ora nyang terus enek mulutan ngono beh ra gelem melok urunan biyo eman-eman wayah gendakane pacare ngono piyo montor digadekne jejeg lawange wong tuane yange ulang tahun ket SD diulang tahuni sampai SMA diulang tahuni kuliah diulang tahuni dilalah mari skripsi kono rabi terapi karo wong liya nah pedodol mulane sing paling tepak yo ngene iki wis enek info Maulid Nabi, ana info sholawatan, ana info ngaji. Di mana dalam rangka melingati Maulid Nabi, wis ayo berbondong-bondong dan mangkat. Karena cinta yang tidak berakhir dengan dusta hanyalah mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gek maca sholawat niku penak. Kan masyhur banget dalil man sholla alaiya sholatan sallallahu alaihi bi'asra. Sapa wonge sing maca sholawat pisan kalian Gusti Allah bakal dibales 10 sholawat kangge wong kuwi mang. Ngoten ta? Lah akhirnya suatu ketika wonten kitab Al-Fawaid Al-Muhtarah Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani niku ngriwayataken bahwasanya Abdul Mawahib Asy-Syadzili niki nate ngimpi. Tak ceritani jenengan kok nek maca selawat karo Gus Asmi gen semangat. Aku iki paling ra cocok kok dijak selawatan wong iki mek meneng ngene iki. Mau meneng. Dadi sing selawatan mek Gus Asmi arep cah hadroh tok ngono. Kabeh mek mau meneng barno ge story. Ge story ini ngene, buat apa sih cewek pulang malam? Demi apa sih? Demi apa sih cewek pulang malam? Akhirnya engko sing dipoto Gus Asmi. Ning mburi, terus videone ning TikTok piye dalem nek? Lagune apa to ngene? Demi cinta ngono. Jan aku mentolo nyawang HP iku lho mentol tak banting terus wonge tak blokir. Lah iya. Aja mek gur ngono kuwi, semisal Gus Asmi mau selawat Jibril, maca kabeh. Sampai kok perapatan ngono maca kabeh, aja mek meneng. Gus Asmi semisal selawatan Assalamu alaik ya Rasulullah. Iki muni kabeh aja mek menenge karo ngene, malah bingung nek ngedit demi cinta. Nek ra ngono malah lagune rungkat. Yo. Kadang nek sing nomen kaya cah-cah sing ning sor wit-wit kae lagune mah mangkupura. Yo. Ya Allah. Masya Allah. Lho iki kowe gen paham. Iki tak terangne ya, kowe nek selawatan gen semangat. Tenang, mari iki selawatan nduk. Aku ngajine ra suwi. Nek Gus Azmi ngene iki wis full selawatan ae. Gek iki panggunge jan kaya panggung konser Ari Lasso iki. Dikek ibu panggung maju lho deloken. Sangar tenan trak iki tatanane brewok iki kan. Brewok audio. Brewok ngesor dhuwur. Wah. Nah. Sik. Santai Gus.
Wong to ngajine digesat. Gus Azmi mau mate ngaji karo wong kentir-kentir ngene iki. Ya Allah, tapi senajan ngeten niki full mencintai Rasulullah, Gus. Saestu Gus. Ngeten iki nggih pawakane tok cacah ngeten iki, tapi atine masyaallah Hello Kitty. Nah. Penting wong-wong bunga. Lho, mulutan ki ora oleh. Malah sepaneng-sepaneng kowe kaya wong wedi ngono ora oleh. Mulutan iki malah bungah ngeten iki. Gelem bungah tok niki wis ganjaran. Meringati Kanjeng Nabi ngaji abot-abot terus kowe ngowengkleng kelingan dosamu terus kowe barno maumet ngono piye mulih malah juwibek isuk barno ditagih lesing ya ambah mumet ne wis tak terusne ya. Dadi tentang hadis wong gelem maca salat pisan mantun niku dikei selawat kalian Gusti Allah arupi rahmat 10 kangge wong sing maca niku wau. Lah niki Syekh Abdul Mawahib As-Sadili niki nate ngimpi cetuk Rasulullah ra'aitu sayyidal alamin sallallahu alaihi wasallam. Dari ngimpi cetuk Rasulullah mantun niku Syekh Abdul Mawahib niki wau sanjang fakultu ya Rasulullah asran liman shalla alaika marratan wahidah. Gusti Kanjeng Nabi kula pengen tangklet tentang hadis tentang dawuh panjenengan uang gelem maca sholawat pisan dibales 10 sholawat kalian Gusti Allah niki sejatosipun pripun hal liman hadrul qalba napa kedah nalikane maca sholawat niku wau atine hadir kedah hadir Rasulullah kedah paham artine napa kedah ngoten niku akhire jawabipun Rasulullah pripun qala la ora kudu bal huwa likulli musolli alayya walau ghafilan. Bahkan itu diberikan bagi siapa saja yang membaca sholawat meski tidak paham artine, mesti ora hadir artine. Jadi misal bahkan didawuhkan cara jenengan iki wau rada kleru. Muni sholawat kadang kok cacai anta badrun anta samsun anta badrun ngene kleru kabeh kadang lafate anta apa ngono anta sam apa ngono malah antangin cangkemmu kuwi lah semisal rada kleru-kleru tapi kowe semangat wah roh Gus Azmi ngene tarik ngene kowe yo semangat wis los full selawatan lah iki bedane selawat karo karaoke ya iki nek kowe karaoke mundak semangat sawahmu mundak entek lho iya apa ora sawahmu mundak entek mulai diumprengi bojomu turumu ning latar tapi nek solawat kowe gelem maca pisan senajan ra patek ngerti artine salah nek maca full berkah rahmate Gusti Allah gembrojok maca solawat pisan lho dibales 10 solawat arupi rahmat gek kuwi ora kudu ngerti artine syukur-syukur ya ngerti artine luwih apik nek tapi yo nek ndelok kapasitasmu wong plonga-plongo kaya ngono. Kuwi gelem muni wis apik. Mila saking menika niki jan full berkah ya Allah ning ringin anyar niki ngenekne acara sakmene gedine ngrawuhne piyantun ingkang soleh ngrawuhne tiyang sakmenten kathahe niki insyaallah bakale niki wit-witan niki dadi seksi ning akhirat. Sembarang kalir niki lho wit-witan tembok-tembok sembarang kalir ini bakal dadi seksi ning akhirat nek awake dhewe niku pancen tresna karo Kanjeng Nabi. Nggih, wong niku kudu tresna karo Kanjeng Nabi. Keranten punapa wong nek iso tresna karo Kanjeng Nabi, yuhsarul mar'u ma'aman ahab. Besok niku wong dikumpulne karo sing tresnani. Dadi kaya awake dhewe niki syukur duwe nikmat iman, duwe nikmat Islam. Iso hadir ning kene barno meringati Maulid Nabi syukur insyaallah bakal selamat dunia akhirat. Lah wong dulure Kanjeng Nabi omahe jejer karo Kanjeng Nabi sekelas Abu Lahab niki sing ra duwe nikmat iman ra duwe nikmat Islam krana tau bungah ning dina kelahirane Kanjeng Nabi tau seneng ning dina kelahirane Kanjeng Nabi tau sedekah ning dina kelahirane Kanjeng Nabi sampai libur siksa kubur seminggu ping pisan saben dina Senin. Lah insyaallah iki wong ringin anyar sing nglumpuk ning kene diriwangi linggo ning jembrekan krana mang udan bokonge ngapal nyekemes
Niki insyaallah bakal libur terus tangi-tangi dina kiamat. Wong ringin anyar tangi-tangi, yo pindah nggen ning surga. Nah, lho kula kok mboten diajar. Wis ora usah kowe krana mulutan ke urunanmu akeh dhewe. Mulane dipun dawuhaken, "Waman anfaqa dirhaman fi maulidi, faka annama anfaqa jabalan min dhahabin fisabilillah." Sapa wonge sing gelem sedekah sak dirham ning dina kelahirane Kanjeng Nabi, maka seakan-akan wong kuwi mang sedekah sak gunung kelut arupi emas ning dalane Gusti Allah. Ning kadang kaya cacah ngene iki wayah mulutan kon nggawa ambeng ngono mah lawu tempe karo terong dijolne kancane sing Kentucky. Lah, ora ragat belas kuwi. Engko nek wayah ulang tahune gendakane ngono piyo? Roti tar sing gedi, merke Holland. Mari ngono kado cincin, kado kotang. Hele. Tempone pedhot. Barang pedhot saiki mek ngangen-ngangen yo ngalah. Ki piye gek ra iso lali. Lah mantan kan ya ngono kuwi. Iya toh? Mantan ya wis ngono kuwi ora iso dimiliki ning ya ora kena dilalekne. Piye? Wis nangis ae. Ya kecut kaya lekekmu kuwi. Wis ngono ae yo. Engko ngaji neh. Saiki full selawatan jajal. Karo ngecek iki dawane sepira, wonge akeh sepira jajal flashmu pakno le. Iki lho HP-mu Xiaomi sing layare bendet iki lho. Lho. Ora ngelok nih pancen kenyataan ya ngono wong ngrepos aku ya fotoku ngebrur kok. Iki mesti HP-ne iki mesti layare bendet, kamerane ceblok ping 4. Ya tak dongane ganti iPhone kok nek Gus Asmi ngene iki lho. Lah flashmu pakno sik. Engko sing kompak lho, aja semruwawut ngene-ngene ngono lho. Kanan kiri ngono lho, gen penak. Lho, iki ana artine. Iki suatu bentuk isyarah bahasanya ade iki pengen pikirane padang, atine padang kaya flashmu iki lho. Ngono lho, ya. Kae sing ning kono, ning Tegalan kae. Wis ana endokmu digondol tikus ae. Flashmu mpakno, gen ketara apa weteng dedet kaya ngono. Enggak, Bu, jenengan, Bu. Ibu-ibu iki lho sing tukang ge status tulisane kleru kabeh. Ndang flashnya dimpakne ya. Gen mriyah mburi dhewe mpakno. Midelane kon banterne mang jerene wong mburi. Wah niki dawa wonge. Wong iso teko Gunung Kelut iki mang. Dadi nek sing dhuwur gunung kono, ya flashnya dimpakne mriku ngaku cinta karo Gus Asmi ya ora dimpakne flashnya iki piye to. Iki cah cilik-cilik hati-hati ning dhuwur tembok, engko cebok kepiar kabeh iki. Hati-hati engko nek wayah dum-duman sangu maju rono ya. Yo flashnya dimpakne wis selawatan nderek napa Gus Asmi ingkang dinganune. Monggo Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ayo kurang akeh, nggih sing kana kurang akeh. Panitiane ra semangat ayo semangat. Sallallahu alaihi Allahumma sholli alaihi. Sallallahu Go sing mriko kurang akeh sing kana yo. Sallallahu alaihi wasallam. Sing kathah. Sallallahu Semangat. Genderane dukne sik, Mas. Genderane dukno sik. Sallallahu alaihi
محمد صلى الله عليه صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. Allahumma sholli ala Muhammad. Iki genera kewengen. Banser nyuwun tulung kali panitia-panitiane kayak ono dalan cah cilik-cilik. Ya Mas Rosi iso ora iki? Cah cilik-cilik njanjak maju Bu nggih. Sangoni kabeh iki mah wis tak cepaki kok omah wis tak niati kok nggih mulutan. Mulutan kok. Yo alamatnya anak soleh Ardan Blonceng yo. Gas. Wes tenang duitnya ora bakal entek lek usang akeh. Unlimited duitnya Gus Ikdam ayo. Nggih mulutan. Alamate anak Jalure nonton jalure piye? Mari oleh dhuwit terus piye? Ayo wes, yo. Jalure cah cilik-cilik nonton yo, salib yo. Anut ing syariat. Manut banser yo. Katien Mas, lisane alos ngendikane kapindo mulyakaken ing wong tuwa. والحق لنا صلوا عليه والعدل لنا والكل لنا صلوا عليه أضحى للسلام لنا دينا وجميع الكون لنا الدين لنا والحق لنا صلوا
le, bah lah sing tuwek barang melok maju. Kupingku saiki kok bindeng kok. Bah. Brewok ae banter tenan sape. Tenan kok. Lah kene linggo ning dhuwur sapa? Sak bokong-bokongku keder wis. Gak kuat aku. Sing gede-gede aja melok maju, beh kowe nyuwe-nyuweni kowe iki. Sakne sing cilik-cilik tapi wis akeh iki Mang, wis akeh. Wis aku memang sangu akeh iki Mang. Wis meh entek. Sik karo Gus Asmi gen ngunjuk-ngunjuk sik. Sik Mang, aku Mang salaman karo cah endi to Mang? Perwakilan grup kandangan nenek ora sing omahe kandangan. Kon maju sitok kandangan. Yo, Mas wo wis enek Gunawan iki yo. Ah, Gunawan kono ngarepe Mas Rosi. Gen dikeki mike Pak Panji. Wis sing liyane linggo le, cah gandeng. Sentolopmu nutupi lho le. Yo linggo. Gak seneng aku ngene iki yo. Terus wedok sapa ya engko tapi. Engko tak sangoni ya. Ngendi ke? Keras. Wis engko esek nduk, engko tak celuk nduk. Sik Mas Gunawan sik. Kon rodok kono gen ketok ngadeg ning tengah. Hup. Tengah rodok mriko. Lho, rodok rono. Lah, madepe rene. Mike Pak Sabar ndi? Mike Pak Sabar. Oh, bar. Yo. Salam perkenalan Mas Gunawan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama kula Gunawan Rifai saking Kandangan Sengat. Apa? Gendirane dukno sik. Nutupi. Gendirane didukne le. Cah gadang. Iki masalahe ST yo enek. Penggemare Gus Asmi yo enek. Terus apa penggemare Brewok yo jenenge? Apa? Uduk. Apa dal? PPDD apa wi? Pasukan pedot del. Wah, ae pedot tenan kok. Beyan terus sampai Brewok. Ngedumne dhuwit tanganku kok mumbul-mumbul dhewe lho. Kepleh dawir tangane. Biyanter tenan. Perkenalan namine sinten Mas? Jenengan Mas? Gunawan Rifai saking Kandangan, Gus. Oh saking Kandangan. Jenengan jamaah ST apa ya iki Mang mek pas moro-moro teko? Jamaah ST, Gus. Oh jamaah Sabil Toba. Sudah berapa tahun di Sabil Toba? 3 tahun weh. 3 tahun. Berarti ke tahun piro wi? Saiki 2000 piro iki? 22. 2019. Berarti Sabil Toba pas umure setahun wecekan ya. Jamaah pas pinten riyen? Jan derene. 200 300. Oh 200 300. Berarti wis sawi. Griyane Pak Sasongko milaine. Oh, nggih. Jenengan umure pinten? 31. 31. Terus di Sabil Toba wis istiqomah ya an? Istiqomah. Alhamdulillah sampun. Oh istiqomah. Nek cara basic background masa lalu pernah agak hitam apa ya wis demen ngaji panjenengan? Hitam kedik. Oh hitam didik. Cara mbiyen ya penghormatan kaya cacah ya tau nggih. Nggih nate. Oh, cukrek apa-apa mbiyen ngono mbiyen. Nganu distro ngepil. Mboten. Wah, ngombe titik ngono ya. Ngelim cangkemmu dah. Kok padakne kowe dah. Wah ya wis, tapi sakniki pun prei, mboten mendem. Sampun, Gus. Belas mboten nggih. Mboten. Titik ora tau. Wis alhamdulillah. Niku semenjak ngaji apa pancen sadurunge ngaji kuwi wis mari? Sadurunge ngaji. Oh sadurunge ngaji wis mari. Cuma ketendang ngaji malih blas ora pengin ngono. Oh ya wis. Alhamdulillah. Sangoni Mas Gunawan. Nek ngaji sing istiqomah nggih. Nggih. Dereng rabi nggih nyenan 31. Dereng. Wis muga-muga ndang cethuk judune sing tepak. Amin. Niki kathah niki sing ning sor-sor wit iki. Yen pengin cita-citane perawan apa rondo? Oh. Del, ternorono Del. Kowesel kula. Gus, nyuwun sewu sadurunge nggih. Pripun?
Nyuwun donga damel mamake ingkang sangga sakit. Paring asma sinten? Ibu Tukini. Ibu? Ibu Tukini. Ibu Tukini. Gerah napa niki? Asam lambung nika, Gus. Wah, asam lambung nika. Nggih, nggih, siap. Mugi-mugi sehat. Amin. Nggih. Saiki pun kula ya nyandungane sehat ya. Nggih. Oh, wesel kula hari-hari iki. Wis. Tapi cetuk PDDD iki mang apa iki pasukan pedhot del-del iki wis. Mari sehat neh. Pun mungkin jangan paring jibor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kene dikeki kopi iki penak dol ya. Mari iki apa lho sing kosidane sing aku oleh rokokan lho. Jajal mang enek sing wedok jajal kok keras enek to. Ketua mang ndi to Mas Hendrik mang? Kayak kudu ngabang kayak omahe ngendi kae? Keras. Keras Kediri. Ayo maju nduk. Ono. Mas Rosi aja ilang si. Rosi, rosaan wesi. Ya, nggih nyanto niku. Karung ki jedang nggih Gus nggih, ken mboten kesel-kesel nemen jenengan. Takoni ngeten iki nggih motivasi. Emang kaya Gunawan, biyen ya tau rodok peteng. Ya Nduk ning kono, ning posisine Mas Rosi. Rasa cangkem maneh. Yo salam Nduk. Iki udah DJ. Sokok surak iki piye to? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama saya Anissa. Anissa, rumahnya mana, Sa? Boro Banjaranyar. Celukane sapa? Ani sapa Sa apa? Anissa. Anissa. Oke. Heeh. Iki kaya wis tau maju ya iki. Wis tau to iki. Omahmu ngendi, Nduk, Anissa? Boro, Gus. Boro. Nggih. Boro ngendi wi? Kademangan. Banjaranyar. Banjaranyar ngendi? Keras. Oh, lah kowe ngomong ket mang ngono. Aku ki ora roh Banjaranyar ngendi. Oh, omahmu keras. Nggih. Awakmu jek sekolah, Nduk, sampean? Pas lulus niki. Jek lulus. Iki berarti wis kuliah, arepe daftar. Nyambut damel. Kerja ning ndi, Nduk? Teng pabrik kertas Sambi. Wah, wis muga-muga barokah, Nduk ya. Nggih. Kapan rabi sih, Deh? Aja pacaran ya. Dereng wonten jodone. Berarti ora pacaran. Oh, wis malah apik ora pacaran. Nek tim Hadroh sing kok idola sapa, Nduk? Tim Hadroh? Mboten wonten. Gus Asmi. Cie. Badal lho piye? Mboten. Oh. Wah, kowe ditolak, Dol. Badal ditolak mentah-mentah karo Anissa. Sa kowe wis tau nok, wis ora usah akeh salek nyangoni. Sing rong taun lho, Sa. Lah meneng kabeh Gus, sebengok mek kula. Oh. Pancen suaramu nyigar gunung pegat tok, Banter suaramu Lah sing grajilan. megat kula niku gununge. Wah, alah cie. Kowe iki uripmu kaken digosting kowe iki. Iya ta? Iya ta, Dak? Sampean ancen wis biasa melok Sabrung Toba apa jek iki, Mang? Nggih. Kapan? Keteng Ning ndi? Sobango. Wah, sing enek Gus Asmi kae. Nggih. Berarti iki kali kedua. Nggih. Nggih. Loh. Ping pira? Alah wis mah disurai ganti sing tuwek sing rondo ngono. Ya. Oke, ini Gus Warid iki. Lah. Gus Warid ya jomblo iki, idolanya para mbak-mbak. Gus Warid mari kon rada maju Nganu la ilaha illallah. Mriki Gus. Aja. Mriki Gus. Lho, mriki mboten ono rokoke cecek nek tak ijoli rong pres engko. Ayo, nek maju. Mboten ono. Mriki Gus. Gus Warid kon maju. Monggo Gus. Wis mriki. Mriki lho. Mriki lho. Lah niku cah wedok-wedok niku gen anu. Yo, mumpung lumbok ngene iki zikir bareng-bareng ya. Zikir bareng-bareng kuncine lawang swarga ya. Sing banter aja enek sing meneng. Aja enek meneng ya, aja meneng tok. Abeh muni ya, ayo Gus Warid ya. Kuncine lawang swarga Gus, gas. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Kuncine lawang suarga la ilaha
fadliya la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha Nabi Muhammad Swarga. Suwarga tansah mengolawange dicawesake kanggo sapa wae sing kuat imane lan becik amale rikala urip ana donyane ya Imam ar-Ruh dia sadari at-tababullah imurtamadi bagi dunia ya wa akhirati ya Rasulullah tiket suwarga regane murah nanging arek akeh sing wegah tiket suwarga regane murah nanging arek akeh sing wegah tidak becik angel lakone akeh godane lari tangane sing kuat imane selamat uripe ya Imam ar-Ruh dia sadari at-tababullah imurtamadi kami dunia ya wa akhirati ya Rasulullah imukiyari tiket neraka regane larang nanging sing seneng kok pirang-pirang neraka regane larang nanging sing seneng kok pirang-pirang tumindak dosane pancen gampang aja turuti godane setan sing ngajak marah kasengsaran ya Imam ar-Ruh dia sanani at-tababullah imurtamadi ahli dunya ya wa akhirati ya Rasulullah imukhtiyari sallu ala Nabi Muhammad Allahumma salli alaihi Alhamdulillah. Nek ningali syair sing nembe dilantunaken Gus Farid niki wau. Iki ora cocok karo keadaane awake dhewe saiki. Tapi mbuh nek wis mulih kok kene. Tiket neraka regane larang, nanging sing seneng kok pirang-pirang. Tiket swarga regane murah, nanging aneh akeh sing wegah. Tapi alhamdulillah berbalik dengan syair tersebut malam ini uang bodoh teko ning acara Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ning desa Ringin Anyar niki. Niki nduduhne nek uang niku akeh sing seneng karo tiket
swarga. Tapi nek pomo dipikir-pikir, pancen tiket swarga niku ya murahe pol. Murahe pol. Kaya ngeten niki jenengan ya ora kudu melok urun iso teko, iso miringne swantene Gus Asmi, iso ngrungokne brewok, iso ngrungokne trim hadroh pusat Petit iki. Terus iso selawatan bareng-bareng. Lah niki kudu dipikir. Terus bocah kaya awake dhewe ngene iki mbuh kuwi wong enom, mbuh kuwi wong tuwek, iku kudu dirungokne kabeh. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tazulu qadamu ibni adama yaumal qiyamah min indi rabbih hatta yus'ala an khamsin. Menungso tidak akan bisa lepas dari hisab Allah hingga ia ditanya tentang 5 perkara. Dadi sok kabeh arep kuwi lurah, arep kuwi camat, arep kuwi bupati, arep wong biasa kaya awakmu, arep kaya aku ngene iki, arep kaya Cah Hadroh ngene iki, sesuk niki ora iso ucul saka hisabe Gusti Allah. Sampai wong kuwi mang ditakoni 5 perkara. Lah iki rungokno sing tenanan terus engko diangen-angen ning omah terus dia dicakne tenanan nggih. Tak lanjut nih nggih. Kepengen urung. Wis mari kita engko gek bar apa-apa. Engko selawatan karo Gus Asmi, mari kuwi gek bar apa-apa. Ya ta? Menungso niku ora iso ucul saka hisabe Gusti Allah sampai wong kuwi mang ditakoni 5 perkara. Sing pertama napa? An umrihi fima afnahu. Wong kuwi bakale ditakoni umurmu kuwi mang nalikane kowe jek enom, tentang umurnya itu digunakan untuk apa? Ket mulai cilik sampai tuwek wis, sampai mati. Sesuk niku jenengan ditakoni kuwi ora iso ucul. Iki arep wong sapa ora iso ucul. Umurmu kok gunane nggih apa? Tapi alhamdulillah ngene iki kok bocah-bocah sing seneng selawatan, kadang sablu tobah ning dia ditutne. Kadang kaya kuwi mang sapa Anissa, kuwi mang keras, kuwi mang omahe ngendi mang. Gus Asmi ning dia ditutne. Ana pengajian ning dia tutne. Lah iki sesuk insyaallah nalikane sampean ki ditakoni tentang babakan umurmu nggih apa? Ngetutne Gus Asmi. Ngetutne sablu tobah, ngaji, solawatan. Lah iki insyaallah akeh amane. Tapi nek umurmu kuwi mang kaya si Iran kuwi mang. Kowe iki mek gur seneng karo babakan apa? Maksiat, tiket neraka regane larang iki panggah kok upayane. Piye? Panggah uripe mek maksiat ae. Nggih pun. Sesuk kowe dihisab ya ora iso aman. Nalikane ditakoni umure tok wis ora lolos. Naudzubillah min dzalik. Terus sing nomor kalih wa an sababihi fima ablahu. Besok niku wong kabeh ditakoni. Pertanyaan sing nomor 2 napa? Ditakoni, nom-nomanmu lho kok nggih apa? Mulakno nek iso bocah nom kaya panjenengan iki, himmatur rijal tuhdimul jibal, la tuhdimul bikar. Himae wong lanang kuwi kudu njebol gunung, ora kok njebol keprawanan, ngono lho. Cuma ngono kuwi cah nom malah himmatur rijal tuhdimul bikar malah ngono kuwi uduk cita-cita, kuwi tolol jenenge, paham? Nek jek enom ngene iki kok kowe seneng selawatan, seneng pengajian, kumpul kiai, kumpul ulama, kumpul wong soleh, insyaallah benjang jenengan ya dikumpulne karo wong soleh. Jenengan ya slamet krana besok i wong kabeh ditakoni, nom-nomanmu kok nggih apa? Nek kowe mek gur mendem kowe mek maksiat ya titik-titik ra gelem mangkat ning majelis taklim, ning majelis ngilmu bahaya. Bahaya. Tapi nek jenengan kok nom-nomanmu kok nggih apik, insyaallah sampean sesuk nalikane ditakoni nom-nomane nggih apa, masa mudanya digunakan untuk apa, terus sampean iso jawab, terus ya acarane pancen apik, kegiatanmu pancen apik, insyaallah nggih selamat. Sing nomor 3, uang niku sesuk bodho ditakoni, wa malihi min aina iktasabahu. Kowe iki oleh bondo kok ngendi? Lah nyuwun sewu nek awake dhewe ra tau hadir ning majelis taklim, ning majelis ngilmu, ra tau hadir ning majelis sholawat, akhire uang niku
Wis segala macam akan digunakan, pokoke sugih. Akhire wong niku ra duwe rim, ora enek rime. Tapi nek wong niku wau hadir ning majelis ilmu, hadir ning majelis taklim, poh wong ngene lho urip iki wis nyaman. Ngene iki lho alhamdulillah, pokok tuku kripik, teko ning pengajian jagongan, Mbak jenengan daleme pundi? Mas jenengan daleme pundi? Karo ngrungokne selawatan ayeme koyo ngene, karo ngaji ayeme koyo ngene. Nek wong kok ora ngaji belas, wis bahaya. Iso-iso panggamek ngurusi duit, ngurusi bondo ae. Akhire panganane ati ora kopen. Akhire kadang segala macam cara digunakan. Ampriye gendang oleh duit akeh. Sifat konake mboten enten. Tapi nek tiang niku kok ngaji, insyaallah sedekah ya demen. Golek duit ya ning perkara halal. Lah ngoten niku. Mantun niku uang niku nek ngaji, uang niku nek golek ngilmu, yo cah wedok-wedok tibakno sing kacerni ora cah lanang tok. Cah wedok yo kaceran. Anjen yo usume rendeng. Gus Asmi ning jeding ngono lho wis iso molet-molet kabeh ngono lho. Yo. Tapi yo alhamdulillah sujokno senenganmu Gus. Nek senenganmu uduk Gus ngono ya bahaya. Terus mari kuwi nek cah lanang-lanang modele ora ngepon ngono modele. Iki korsine dibenakne Kang Bidin. Kok mau meneng ae bola-bola iki. Geblak monggo sing linggo. Mari kuwi nggih pun pole ngoten niku kok pole. Niku pun rada gejlek nizidni kok. Mari kuwi sing nomor 4. Wong niku ra iso ucul saka pertanyaane malaikat besok inggih punika wa fiha anfaqahu. Kowe iki nek entuk dhuwit kok nggih apa? Lah nek sampean seneng ngene iki pek wis tepak jawabanmu enek. Kula duwe dhuwit seminggu kula lumpukne tak nggih sangu ngaji. Kula duwe dhuwit tak lumpukne tak nggih sangu sedekah. Bahkan niki njanti kali. Kula niku terenyuh kadang golongane Rosi Mas Rosi mang lho. Sing biasane dodolan apa? Dodolan kloso, mlakno tukonono wi nek Rosi wi, apian wi wonge. Rosi biasane dodolan kloso sing rambuté kribo lho, gondrong to, Rosi. Karo kloso plastik, karo tahu. Niki lho nek kula ngedumne dhuwit 2000-an, Rosi iki mesti melok. Melok asok, moro-moro Gus, 2000-an. Lho iki duwite sapa? Pun mboten. Nah iki wis ping 3 iki Rosi ngelungi dhuwit aku ngono iki. Njajal niki nek wong ra ngaji, mesti ora mikir eman-eman diceketem tok. Entuk dhuwit ngene ceketem tok, gegem-tute ora mambu. Ya toh, polit medhit karo tugase maido. Kadang nek acara ngene ra melok urun, panggahane maido ae. Karo nyacat tok. Lah iki. Tapi nek wong niku ngaji, akhirnya atine lembar, pikirane yo lembar, wonge yo ora gampang maido, duwe rejeki yo gelem nyengkuyung. Tapi nek wong ra tau ngaji ya wis ngono kuwi. Ana masjid dibangun ngono jarene bangunane kleru. Enek wong adan ngono suarane ra teep apik jarene ya kleru. Padahal dhek dhewe kon adan ya ora gelem, jariyah ya ora. Lah ngene iki. Wong nek ra tau ngaji ngoten niku. Mulakno dawuh Imam Ghazali niku napa? Wonten kitab Ihya Ulumuddin, inna huda'al qalbi al ilmu wal hikmah. Sak temene panganane ati niku ngilmu karo hikmah nggih napa nggih selawatan ngeten niki. Ngilmu nggih napa nggih sing diucapne niki. Niku panganane ati kama hoda'al jasad at-ta'am, kaya dene panganane jasad kuwi panganan. Jasate jenengan sampai seminggu ora kok ingoni. Insyaallah jenengan ya ora kuat nyambut gawe lemes. Tapi ternyata daripada organ tubuh yang lain itu ada yang lebih penting, yakni adalah hati. Kaya uang tangane sehat, pikirane sehat, awake sehat, sikile sehat, melayu banter kuat. Ning atine lara. Iki ya ora iso nyapo. Mulakno alasan yang tepat nek derek dawuh Imam Ghazali, hadir di majelis taklim, hadir di majelis sholawat, ini mencarikan makanan hati. Insyaallah hatimu malah urip. Mulane jangan tinggali Gus Asmi ngeten iki. Bendina lek sholawatan kok Sumatera kok ngendi Kalimantan ngendi wis sholawatan terus. Lan bunga.
Wajahe ya cerah, ya pantes, ya menarik, ya ora ketok budrek. Lha cacah ngene sing ra patek ngaji, ra patek selawatan. Piye rokoke andalan, ngakep titok ngono, ngakep sak kakepan wis watuk-watuk. Wis kaya kangelan ngono. WA cewek ra dibales-bales. Gang seminggu diblokir pisan. Yo stalking fotone wis ra iso. Yo alah. Wis ngono kuwi. Tapi nek kowe iki atimu padang, atimu bungah, po urip wis gampang, nyaman. Ngoten niku. Ya ora wedi mlarat, ya ora wedi kentekan dhuwit, ya ora wedi susah apa piye wis tenang, urip tenang, angger ibadah ngaji. Wis ngoten niku. Pokok bengi gelem macul langite Gusti Allah, awan macul bumine Gusti Allah, insyaallah uripmu padang. Awan macul bumine Gusti Allah apa nyambut gawe. Bengi macul langite Gusti Allah apa ngaji, selawatan. Lah ngeten iki. Insyaallah mantun niku uripe jenengan ditata kalian Gusti Allah. Ngono kuwi. Nek jenengan kok ninggal perkara ngene iki ngono wis bahaya. Wis mek kowesel tok utange akeh. Terus sing nomor 5, besok niku wong ra iso ucul saka pitakone malaikat. Inggih punika wa madza amila fi ma alima. Tentang apa yang ia amalkan dari ilmunya. Kowe iki nek wis duwe ilmu, ilmumu kok gunane apa ora? Dadi kowe ngaji ngene iki kok nggih seneng-seneng ngumpulne gendera tok, apa barno ya kok nggih golek ilmu, terus mulih iki malih kok cakne apa ora? Iki lho, Cah. Dadi aja sampe jamaah Sabilul Toobah mung seneng-seneng tok ge gendera, mulih panggah maneni karo wong tuane. Mulai panggah misui wong tuane, pengen kenalpot jejeg lawang aja sampe. Nek kowe pancen jamaah estenyel, senajan penampilanmu gron-gronan, rambutmu gramasonan, ning kowe roh wong tuamu sungkem, omong karo wong tuamu ya basa. Kadang malah wong tuane dipisui, poh engko nek karo pacare tunduk dan patuh, ampun. Lah iki pemuda tolol kuwi jenenge. Paham? Kok malah bengak-bengok ya kaya kowe iki lho. Kadang karo wong tuane malah nyoneni maneni diomongi wong tuane angel, poh diomongi pacare ngono po. Inggih yang malah basa mlipis. Lah sing ngetokne kowe gendhaanmu apa piye? Caok bahlul. Iki nek enek sing ngono kuwi ndang dimareni, ya. Nek enek sing ngono kuwi ndang dimareni. Wis, wong gremis ya wis, gek bar penak malan. Pun. Lah wis selawatan, pokoke 5 perkara kuwi mang iki eling-elingan ya. Wis pun kosidan napa manut jenengan Gus kula sing ahlinya ahli. Alah mosok gremi saya bingung mulutan kok. Napa? Selawatan napa kedap ngoten terus mantun niku napa mahal qiyam nggih. Ngoten nggih. Pun mantun niku mahal qiyam terus mengke istighfar kalih burdah. Oke, bismillah. Padang bulan, Yo selawatan semangat. padange kaya rembulane sing awe-awe, padang bulan, padange kaya وسلم على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد عدد ما
في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. wong tuwa loro ing jero kubur anyandang susah mirsani putra putrine ora ibadah wong tuwa loro ing jero kubur anyandang susah mirsani putra putrine do pecah belah kabeh arep yo iku temurune rahmat jebul kang teko nambahi fitnah jebul kang teko nambahi fitnah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana padang bulan padang kaya rino bulane sing awe-awe ngelingake aja padha turu sore kene tak critani kanggo sepo mengko sore. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Zaman kepungkur ono zaman buntutan esok-esok luru ramalan gambar kucing dikira gambar macan bengi diputer metu wong edan kurang puas luru ramalan ora waras dadi takonan ditakoni guya-guyu cekakaan jebul kang takon ketularan edan. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Joko Tingkir wali Jawa muridé Sunan wis masyhur ing Nuswantara dadi wali yo dadi raja Joko Tingkir wali Jawa muridé Sunan Kalijaga wis masyhur ing Nuswantara dadi wali
pangkate dhuwur muga kita ketularan makmur muga kita ketularan makmur Joko Tingkir wali masyhur Joko Tingkir raja luhur Joko Tingkir pangkate dhuwur muga kita ketularan makmur muga kita ketularan makmur Salatullah salamullah Habibillah ala Yasin Habibillah Tawassalna